Lakone Dila pake lagi. Sane kowe lunga pamit karo aku, duh wong ayu pepujanku, ati tansah mon kangen sliramu. Wengi tak anti-anti, aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen rasi seturut, ragi soka tenan pora ki mau. Mas Bayan CB. Heeh. Pokoke engko tanggal 11 sampai 10 aku separo. Nek ora separo mbok bagi utuh ya ora apa-apa. Iya to. Mas Har, kowe jek diitungan karo aku to, Kang? Jek diitungan karo aku 75. Yo. Aja semalam lepas. Apa, Mbak? Iye karepe iki aku kuwi mesti ya gogrok aku. Dipancing masalah iki. Heh. Gak sandil. Leneng pora. Lah iya. Heh. Lah iya. Bareki njaluk ijol lah ya.
Moga kembali ondil. Bar maghrib ini gini gue terus nanggung aku. Iya deh, iya.